apa to lek sinden nembange dalange dadak mesti ngarah-ngarahne. Oe dadak ngono neno dadak ngene ngopo to? Lho, kuwi jenenge ora kok keminter ora. Chemistry-ne antarane sinden karo dalange ngono kuwi. Carane bercengkrama liwat budayae ngono kuwi. Apa? Ngono kuwi. Dadi pamane kono nembang nano nundik ngono kuwi. Ngene jenenge bercengkrama melalui budaya. Iya. Gawok ya. Iya, ngono ya kena. Luar biasa. Lah iki aja nganti dipedhot Mbak Anis, ngene iki penting. Ha. Mergo iki pancen iki kenangane nalika aku biyen karo Mbok Edanang. Neng nggen palur kae, nggen palak sepur kae aku nemu wujude iki kertas iki bungkuse rokok tak nggih nulis dadine iki. Lah iki nano aja nganti pedhot sak napas ngono. Ha coba to ya Pak. Ayo nggih.